Wong jam mancing. Kaya rene sing gondol. Sabar Mas, Mas trayo mancing yo ngene. Melat sabaran. Mare kowe nggo sial lho mancingmu nyedak aku jamput. Lah piye Mas takon ngaleh. Yo ngaleh kok ngono lho, ora oleh-oleh iwak ngene iki. Wis rada rono. Aku wis gayeng ning kene kok. Mung renene sak aku isem. Pindah anu. Seneni ae. Aduh. Ning kene. Oh bajingan. Oh pindah kan itu jakku. Kita gatel. Masuk. Lu pindah malah nyedak. Lah kita wis digedhi ngene. Wis sudah. Ini lho. Jalapo. Kuwi lho. Wis digedhi ta wi. Lepas. Lho, cocok. Pak Putih. Iki, Pak Putih we. Wis ya. Bajingan. Opo iki? Tembak, Cok. Angribit e. Azab sih marahi. Mancingane opo mancing kene marahi. Jangkek. A few moments later. Apa lu? Iwak kene wae. Gacok masuk oleh iwak weh. Udah, Cok. Iwak opo? Wah, picek. Dalah. Wah, sepatu jatuh. Wong kowe ngomong azab. Kena azab dhewe. Wong kowe. Lah nyapa jaglot apa piye? Ayo, jaglot apa piye? Iki masamu he. Ora kene. Mati brawe. Ngopo kae? Wong padu kae mesti kae. Dipakani ae kok terus langsung mati kok. Cepet-cepet kan. Langsung anu kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo apa gelut? Balik. Ora urusanmu, rasa melu-melu. Bro. Ora rasa gelut. Hei. Opo melu-melu kok? Opo ayo? Ayo, piye le? Ganggu. Iki pite pertama. Batik katek wae. Cemplung mas ngene. Gua pisan iki. Salah. Kartu pinco le. Odan ra we. Iki sine wong emosi kok ganggu. Kartu piye? Wah, aku rek pisah lho kok. Malah kok plongno. Geger opo ya? Oh, aduh jantung, aduh. Orang tetep loro wong asuwe. Aduh, jantung aku. Lu dadi bar tak ngene yo. Piye aku terus aku nyareng. Yo lek iki malah mbok jotosi karepmu piye? Ora usah padu kok. Kowe ora usah nyangkem langsung. Iki wong emosi kabeh iki.